Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong pancen umur sak ngisormu kabeh kok ya. Sing sak dhuwurku ki mung Eka kuwi. Kuwi barakane si Mbah. Barane sinten? Mbahku. Aku mbah canggahmu ya. Sing fokus karo Mbak Tantin. Iya, kalau duet itu muka sama muka harus bertatapan. Di wajahnya tatapnya Mbak Tantin. Nek karo panjenengan cek rada nyambung, Mbak. Lah piye? Wajah karo wajah. Heeh. Lah kene. Ya. Wajah karo Unyeng-unyeng. Aku tak jaluk tulung karo Mbak Tatin karo Mbak Eka prihatin ning isih gen tindak ning kiwa kotak kene. Monggo yo mentara-mentara. Turup. Selamat pagi, Nduk Eka. Inggih, selamat pagi Mas Bayu, Kang Petrus. Selamat pagi, Mbak Tatin. Nggih, selamat pagi. Niki secara tidak langsung ora dirasake yen to umure awake dhewe iki suda sedina meneh. Merga dina iki rak mlaku. Dadi umpama ana mengeti wong ulang tahun ngoten niku rak ya mestine karo nyenyuwun disuwun panjang umure iki ta. Merga saben dina mlaku tegese umur saya suda. Kena kanggo pengeling-eling marang awake dhewe. Umur sing saya suda kuwi kudu ndang nekunke marang ibadahe kanggene awake dhewe kudu introspeksi ra ngono to Mbak Eka. Leres. Heeh. Hari demi hari harus menabur kebaikan dan memperbaiki kesalahan yang kemarin. Contoh kaya Mbak Tatin kuwi lho Mbak Eka. Mbak pripun? Tatin iki piyaine tekun ya ta. Dalam hal nopo? Ya bab nggon nekuni marang profesine. Pesinden. Ayo no. Inggih. Ayo, saiki Mbak Tatin panjenengan Cih. sesindenan ki wit umur pira coba? Niki tenanan apa mboten? Tenanan, estu niku. Kula ki tak Nggih, nek Nggih. tenanan niku kula Awet niku dikirimi mic Bapak. wirak kowe. Oh, sik. Nek Mic. kula niku malah mboten ada niat sebenarnya. Oh, ngaten. Iya, tapi karena ibu saya dan juga mbah-mbah saya juga seniman, saya suruh sekolah di SMKI begitu. Nggih. Dengan nol saya tidak bisa apapun. Dadi tegese urung duwe sangu apa-apa. Boten. Tapi Nggih. berangkat dari keluarga seni. Iya, tapi dulu kalau suruh nembang pilih nangis Loh. gitu. Dadi ngene Mbak Eka. Nggih. Sing lahir saka dunia seni kuwi urung mesti nek seneng kesenian lho. Oh nggih. Merga akeh kedadian nggon lingkungane kuwi seni, ning anake blas ora malah ora nyenggol seni ki akeh. Ning tujune Mbak Tatin ki ndang merubah. Merubah. KKM Mbak Tatin menika nggih dalang to. Ayo Mas- disebutke asmane sinten? Mas Bambang Wiji Tukul. Mas Bambang Wijinugroho. Nggih, Maksudnya tukul wiji seni iki saka Tapi Nggih. nggih karena dengan kita carane manut karo omongane wong tua terus melu apa sing digugu wong tua kuwi malah alhamdulillah saged dinggo urip. Alhamdulillah. Ning ya sapa sing ngerti, sapa sing ngira. Mboten namung jenengan Mbak Tatin. Pripun? Fahmi niku riyen ya dudu sinden. Bu Fahmi Fahmi berangkat iki dari nopo? kuwi mbiyen penyanyi orkes Melayu. Waduh. Kakak dari tenan kuwi sumpah kuwi. Tenan kuwi. Panggung dur-dur nih kok. Ora mung panggunge sing dhuwur, roke ya dhuwur mbiyen. Fahmi iki mbiyen mangkate saka orkes Melayu kuwi penyanyi dangdut. Lho, kuwi. Oh, alah. Lah wong kuwi barak aku SMKI kok. Mula terus jaman semono rumangsane kok terus kepengin ajar sesindenan. Wah, mbiyen nek apa nyanyi dangdut wah udele kei lampu lho. Nganggo dop. Udele nganggo dop bareng setrum geblak saiki nyinden. Mula saiki terus wis banting setir saiki dadi sinden tenan. Mulai track record seseorang menika benten-benten. Mangkate dhewe-dhewe. Mula nek kaya Mbak Suci mbiyen ya cilikane ya wis kulino nembang ning nggon
apa kuwi campur sari ngono kuwi wis tau ya ta. Nggih. Nek kaya Ayu tengenku ki ya sinden ya dalang. Lho, mergo bapakne ya dalang ngono. Dadi kabeh iki duwe riwayat dhewe-dhewe kaya Dini ya ngono. Kewajibane apa sing ditekoni dadi guru ning nyambingine sinden. Oh ngono. Budar sini ugi menika Sapa? Budar sini. Oh nek Mbak Darsini wis lahir wis Berangkat. gelungan kok ae. Nggih. Heeh, kae brol kanggo garbo wis gelungan. Pun gelungan. Mula saiki ya dadi senior ya kudu ditiru ketekunane Mbak Darsini. Nggih, heeh. Ya bakune kula karo sampeyan mbacutke sing dadi perjuangane para seniman-seniman ingkang sampun kajempana ing angin. Seniman sing wis kondur marang Kasidan Jati kuwi ora iso digenteni. Awake dhewe isone mung neruske. Ngono, heeh. Nggih. Yo, saiki aku tak nyoba suarane Mbak Tati niki wae wonten sing ngersake sesideman. Menika saking Bapak Gunawan, Soibul Bed, kula sampun paring dawuh Mas Petruk. Pesen kula menika kathah. Rak mboten napa-napa to. Terus kowe, "Oh nggih, mboten napa-napa, Pak." Pun mengke nek pesen kula niki panjenengan tindake bijing kula betani tigan. Wah. Gawani ndok. Ndok pitik. Menika Pak sinten Pak? Pak Gunawan. Pak Gunawan menika juragan pakan ternak ugi nggih. Heeh, nek diaturi ya. Mula iki ngersake sesideman. Wah, remenane Pak Gunawan kuwi sesideman, ya ta. Terus nek wayang ki remenane Anoman karo Cakil, ngono. Mula dawuh saka Pak Gun ku pokoke Anoman kudu enek, Cakile ya kudu metu. Oh nggih, siap. Ha iya, nggih. Ya dibawani sik tak ngrungokke suarane Mbak Tati kaya ngapa dibawani. Monggo. Wiwitane. Tatin mletot. Apa? Sapa? Meletat-meletat. Nang YouTube aku kerep delok. Lah ya nek jenenge Eka uget-uget. Nggih. Nek aku Tatin Titot. Sik kok iso diceluk Tatin Titot ki maune piye ta? Tak kira mletot. Maune niku nggih, niku jane paraban. Hmm. Paraban dari kecil. Oh, ngoten. Iya, tadi nek sakniki Titot niku artine gede. Oh. Nek titot gede, ndek pas dia cilik apa? Nek Titi duit. Oh, kuwi. Wah, Pak Rinto Titot tenan. nah, ngono ya. Pak Rinto kan malah ngeleng goleki kok. Apa nih? Kae kan Kok Apa nek wadum ngene iki angel golekane. Kyai laris campur sarinan. Heeh, karyane iki kok mung sakmene. Karo digudang ayo. Monggo, Pak. Kaya ngapa suarane Mbak Tatin. Mbak Tati iki mbiyen nderek Masina Nugroho, Mbak Eka. Nggih. Jenipun Suwargi. Nggih. nggih. Terus Kinto Susmono ugi. Ora ya. Mboten nggih. Kok kabeh tak sebut. Ayo wis. Monggo, Pak. Yo, dibawani. Monggo. Awakan angger memel ngono kuwi selirane Pak Puh Ratin. Napa nggih? Angger Pak Puh. Nek ngasto gampang selirane sing memel-memel. Nek jenengan selerane sing pripun? Ah, nek aku iki sing penting wedok urip, Pak. Karo sapi. Ya ora to. Oh iya. Anderek. Anderek sang peke. Pria bagus. Ya, Ngapa? suwe ora ketemu aku karo kowe Mbak Yuku. Apa bar kemo tanganmu ireng kabeh ngene iki. Iki jenenge kutek. Oh, nail art ngono kae. Nek kok Ora. ireng-ireng Ya ngene. iki senengane ireng lho ya. Dukaire kok dikira kemo wong lara. Lah, Pancen iki nek muning jaluk. Iya. Halo. Apa iki mau tekan ngendi? Sowan marang. Suwan marang. Takon kok Eka. Lah pripun ta? Iku cah lalen kok. Padha ya berarti ya nek nang dhuwur ngene iki cok embuh ngono ya. Combo wong ning isor ya mbuh kok. Kang olah budaya. Aja dono, Mas. Alah. Sik, bisa gederek golek perhatian terus karo Mas aku.
Adate ora ngono ki Mbak Tati, adate ora ngono kuwi lho. Lagi. Mas, aku terkenalnya nek nirokke cengkok iki aku mesti mletre kan jenengan arep jenengan biasanya senengane saka dhuwur apa piye iki, Mak? Digoleke cengkok sing saka dhuwur kowe sajake golek perhatian karo Mbak Tatin kowe. Kowe nek nek ninting sing dadi liyane gawan iki ora tak ngono-ngono. Mboten ngaten niku. Nek karo Mbak Tatin digoleke cengkok sing apik. Kowe lek karo aku nek gender dibuanterke Mbak koyo nyindeni wong budhek ya lho. Ngono lho. Sing ditutuki gembrenge rek. Lho, aku wong rondo apa piye kok? Sing dicinteng nganggo bumbung. Nggih, sing biasa mawon nggih, Mas nggih. Biasa, sing biasa. Biasa ora Karep nek ngene kowe kenal sik. Caper. Nek anu kuwi sik biasa. Biasa orang nganggo ndok, Mas. Aga. Aurane Mbak Tatin, Mbak. Ngapa? Wani dikremi yo. Sowan marang Sowan menyang kota gedhe. Mbak Tatin. Cek. Kerawitan kuwi sing selera jenengan sing endi kira-kira? Sing endi ya? Mak goleki sing kira-kira sing endi? Tak pilihke wae. Endi sing endi kira-kira sing endi? Iki genah, iki cocok awakmu mesti. Endi to? Wis tak anu. Yang mana? Sing rebat. Kekalemen. Ora Pak Demur yo kekalemen no. Pak Demur saiki wis anu menep penggali wis ora tau aneh-aneh Nah, bisa mengayomi. Ora, wis mendita Pak iki. Pol ki ming moto. Agak iki. Moto yo bayangke nggih. Iya. Bendera terus kayong Ya. Selendang kuning kang saking wukir. Niki kan apa ya, Mas? Napa? Niki. Aku nggo ambon-ambon niku kersane temen sik. Ambon-ambon umume batang. Ora yo kanca Mbak Tati ku enek bagiane dhewe. Kok dialem sithik. Nggih, ya talem. Wah, sinden kula wah jan dadi golekan kok, Mbak. Kula kan anggere Petro ning diwan ditekokke. Pak Petro sinden panjenengan sing kaya tugelan debok napa pundi? Alhamdulillah bocah niki dugi. Nggih niki dengaran kok wingi perang-perang anu ketoke ra ketok. Nggih, ha jenenge saking larise kok. Ora ketok wong maesan kok. Ora lho, maksudnya iki ora mangkat. Aja nesu ta. Mbok aja sak nesu, kok tambah cilik lho. Arep kaya kijing ning niku kula tresnani kok Mbak Tati niku. Aja ta. Jantenan ya. Kaya patok. Iya. Monggo lanjut. Suara kurang permana ane ngewasis ngungro Manise. Saking manise janggute loro. ngece kowe sesuk nek lemu kaya aku awas wis. Oh, kuwi ada swara Andane ada swara. Piyai iki nek jlogra, ya ta jlogra iki dobelan janggut kuwi suarane mesti kung. Ngukung. Oh. Cenene kaya kodhok nika nek ngungkung nika nggih. Oh iya iya. Terus aku mbok padake kodhok. Uga umpamane. Iki yo Ngopo? kabeh. Kowe nggo ransel barang. Iki Aja ta. iki mono puno. Nek iki ora, iki kuro. Rintoe kabeh kuno ya. Ngungrum. Ngungrum marang bendera. Nene. Dia Sulestya pijer ngincangake alis. Alas, yo. Terus sesidi
langgame Mbak Tatin. Ya monggo engko irama bare iki terus didangdutke genti adike wedoke Kak. Monggo. Ya Mbak. Luweh becik matenan tindang bisa Tati ya ben kenal karo kanca-kanca kerawitan abdi sik. Nggih. Yo nek wis kenal rak ya wis ora duwe rasa ewuh-pekewuh. Nanging mulane jenengan kerep ngejak to. Oh nggih. Tenang iki. Iki kanca-kanca abdi iki. Jane kula niku kalih panjenengan sampun ping 3 niki. Heeh nggih. Ning lete terlalu jauh dadi kula ya. Ya sesuk rasa dileti men saya sejak. Nggih siap. Nggih, dadi sampean kudu ngerti anu watake kanca-kanca siji lan sijine. Oh, sing nylentem Mastri iki kaya ngene kiyaine. Oh, sih. Heeh. Pak C Mangun. Yang mana? Sing ngegom Pak Mangun nika. Ketua Pak Mangun. Pak C Mangun. Nggih. Terus sing ngenong Mas Teguh niku. Halo Mas Teguh. Heeh. Piye, bagus-bagus ta kerawitan to diatur iki. Bagus-bagus. Engko sing gemung nika Mas Catur karo Mas Agil. Nek Mas Catur niku meneng. Nggih, heeh. Sing pakai saran sing paling penak. Misal arek sahabatan kopi karo Pak Diraten ke senengane gur diapet. Maksudnya piye? Ora usah ngkoni sing aneh-aneh. Pokoke akhire magawake diapet wis dianggap wah perhatian saiki ngoten. Masuk diapet. Wah niku tok. Kok bola bali ngono to? Apa wis dol saja? Hebat. Ya ta. Kula namung tanglet lho. Ora wonten. Nggih, Mas Agil sing demung siji nika sing nganggo tindik nika. Oke. Terus jere nika Mas Pandu. Niku arep cah enom ning meneng-meneng kabeh niku ora tau kok aneh-aneh. Nggih, ketoke ya meneng ketoke lho. Ah, diatur iki. Terus nika setunggale saron nika Mas Dodo nika saking Wonogiri nika. Wah. Nika ya pimpinan kerawitan putri. Oh, nggih. Nggih. Nika juraganen body. Lah ngapa kok lain body? Lho kok saben-saben mesti nawani body. Anu teko nduk duwe sampo sing ora pedes ora. Ora ngerti aku. Jenengan Saiki ganti obat nyamuk saiki. Ganti autan. autan barang. Wah aneh-aneh to Oh, pokoke. pokoke warna-warna. Warna-warna. Oh alah, gawane werni-werni nggih. Nggih. Diatur, Enten ya. sing body, enten diapet, enten autan. Pokoke enten grup sing pendhita-pendhita enten, terus grup sing miskin-miskin niku ya. Masuk grup miskin bareng. Pokoke anggere titi gawane pancing genah miskin niku. Genane kok marah diarepi sing wedok ya. Yo, lanjut, monggo. Liwat kincanging alisun aku bisa mau
Mbak Tatin. Urip ana kutakene gawe takutake masalah isine apa-apa wae rakyat sedeman mesti tak wujudke. Gandrungke tenan suarane Mbak Tata iki gandrungke. Cengkoke prasaja ning wah temembel. Ha iya. Piye piye sing ora neko-neko ya ngono kuwi. Nggih, muga-muga awet to. Suarane tetep awet to apik, tetep awet to kondang. Amin. Amin. Mbak nanti lenggah mriku sik aja pindah. Ayo. Adikku niken ayo rene. Ayo. Karo Gentari yo rene. Ikan ngono sik kado. Are. Monggo. Monggo Mbak Niken. Katuran mriki enggal nyanyi penontonne pun ngantosi yemani enggal mriki ya ngono adikku wedok iki ya lagi naik daun Pundi sing adi wedok? Niken no. Oh, lan jenengan enggak. Apa maksane? Apa? Lah nyebute wau kalih Gentari kalih Niken. Lah sing adikku wedok sing ndi? Ayo kena Niken kok ya, kok nyepelekke. Piye, kowe coba jejer kan anu saniki kelas piro to kan saiki? Sekarang kelas 2 SMA mau kelas 3. Mau kelas 3 SMA. Nggih. Nggih. Mbak Eka saiki anu semester piro? Anu kuliah. Apa S1 S2? Daftar PAUD. Golek to. Aja ono S1 S2. Menika menempuh S2. Nah, coba jejer Niken. Nah, sing SMA semono, sing S2 semono. Makanya minum peninggi badan, tumbuh itu ke atas bukan ke samping. Sesuk tekan omah kowe ngombe obat tinggi. Ben modar. Sindene. Ben modar piye ta? Aku teko omah ngombe obat tinggi. Berita viral. Sinden Ki Bayu Aji ngombe rondap. Kok rondap ben dhuwur rungokno Niken. Obat tinggi. Obat tinggi. Obat tinggi ning kasur iki kon ngombe gak mati aku. Obat penumbuh badan maksudnya. Penumbuh badan apa penumbuh kalsium? Badanku wis tumbuh iki samping. Tapi kan maksimal iki samene. Ngene. Kowe mangan pupuk. Ya lak kandhane. Pupuk napa? Yo urea apa pupuk kandang mau nyatane nek kowe dipupuke saya dhuwur. Iya. Oh iya, dhuwur aku ketemu Tuhan. Iya. Rumangsaku kok nek pancen ora senengi yo wae ana layang. Alah. Ora tak umumke masjid sesuk mbokan. Iya. Mbak Niken. Dalam. Wah, jan alhamdulillah saiki saya kondang. Pangestune, Mas. Sing penting hati-hati, saya Nggih. dhuwur, saya banterangine cahayu. Nggih, Mas. Heeh. Gentari. Dalam Pak Bayu. Wah, kowe nek ngono iki ya ora nganti. Nek ora tak bage kok kaya mesake. Ha iya. Nah, kok patung. Iya. Ora, aja nesu to. Ya, nek kowe iki ya pancen adikku sing ayu tenan. Kula nyembuh baterai. Heeh, ya mong siji. Pripun? Besok brengose cukuran sik. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah to, wong Mas? wow. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong pancen umur sak ngisorku kabeh Nggih. kok ya. Sing sak dhuwurku ki mung Eka kuwi. Kuwi barakane si Mbah. Heeh. Barane sinten? Mbahku. Aku mbah canggahmu yo. Terang iki barane budar sini yo. Dhuwure Mbak Dar no kuwi. Lah, Mas dhuwure, Mas. Dari sini mbien sing nyami. Kuwi canggahku. Boten. Sik Mbak Canggah iki niken ben anu sik. Iki ana sing ngersakake Kusuma Wijaya. Nggih, yo. Diaturke sik. Ben diaturke Mbak Niken. Nggih. Ya. Gentari nang kono anu lundu karo Mbak Tati. Gentari iki bedani karo kanca-kanca kok. Bedani apa? Menek datang transit menika ibu-ibu budar sini sholat. Iya. Ada yang membersihkan wajah. Terus ada yang bersih-bersih. Ada siap-siap dandan. Iki menjabuti jenggot saniki pun rutin saniki. Benar rutin.
Lah Sing nikap niku saniki aku munggah sik brewokan kok dikira aku ki apa? Lho malah sangar. Sangar piye? Kon ngewangi triwi lho. Ora. Oh, wis tri. Mas keroke. Masa kowe ra diduh tri bojomu berjalu lho tri. Bojok berjalu ke pitik. Ayo sing rak gawake boding ayo. Yo, Kusuma Wijaya, diaturke sik. Monggo, Mbak Niken Salindri. Monggo, yo. Bakar lan semi hospital ing Taman Sari manglung manungsa wengi kalawan wulan Ono kuwi lho, Kak. Pripun? Nembangi di luar kepala ngono kuwi cakepan ora kok jer tulah-tulih kon kancane ae. Mulane kula nggih sami. Apa? Toleh-toleh ya wis di luar kepala ilang. Yo, nek kok makin diapalke. Kula pun apal nek kadung munggah panggung lali kabeh. Ibu sibuk. Mbah Cagahe sibuk apa nek? Oh, kena ya. Ayo jenenge saiki kuliah kok le. Ha iya. Nggih, ya muga-muga anu apa kuwi jenenge ndang rampung kuliahmu ya, Kak. Amin, pangestunipun. Ndang mlebu SD. Heeh. Mas aku bar kok dhuwur terus mlebu SD to. Iya. Anu, Mbak Ayu rene sik, Mbak Ayu rene. Ayo rene. Ayo rene. Balik belok aku tak nyuwun bajing loncat. Engko gen dibeksani Mbak Ayu karo Mbak Niken karo Gentari boko siji. Ah, karo Ika. Ayo. Iya ya, wis tak tenang wis. Iya. Ayo. Aku kanggo iki. Yo. Melu joget ya. Intro Catre, ayo saka Saron iku sing tetembangan Mbak Suci sik. Monggo. Iya, Cak, diaturke bajing loncat. Kaya apa? Monggo ayo. Diaturke. Monggo yuk. Cuci ya. Genduk nih kan? Iya, jadi. Hana, maka Mbak Cici, ayo. Bajing loncat, bajing loncat.
Ayo. Biji terus. Sekarang ya. Ayo sekarang. Ayo. Hebat. Piye Kak? Aku seneng delok joget. Apik tenan joget. Nggih, manuk kula belajar kalih gentari jogetan banci loncat niku mah. Kula bajing loncat kok banci loncat. Bajing loncat lek sing ngajari niken. Lek sing ngajari gentari ya banci loncat. Beda nek aku lek ngajari. Nek ngajari lek mudhun kudu ndase sik. Ndasmu dhewe kuwi. Mas yo aku cilik aku kakakmu. Das. Kakak iku dune sak dhuwurku. Lah nek aku kowe gor sak kelekku ngene. Lah aku yo ning dhuwurmu. Endi? Ndase kanggo rek. Anak Mbak Tatin ngono. Iya kok. Acara banci kicat-kicat ayo. Nggih, Mbak niki meleren sik. Ayo, saiki lintang asmara Mbak Tatin. Ayo. Tak duetke karo sing dedeke padha. Sinten? Rinto, harap ayo. Ayo sing nyiter, ayo. Monggo kene Pak Rinto, kene. Ayo. Pak Rinto jemeneng kinurmatan sampak kowe. Wah, gayane ngedoh. Adate anggere langsung nyedak lho adate wis ora sapa kewuh to. Kayak ono mek wis. Ya. Kak, kowe jajare Pak Rinto kono. Ya, Kon niki. Anu dirangkul pundake Pak Rinto. Wah, jenengane lho. Dah ngono. Ya. Masa arep pasangan arep ngaku dak menek. Kaya wis dirambati tekek ya. Mbak Tatin. Iji. Kok kocek to? Kok terus karo guyu. Nganu ha niki iki jane. Niki mbok luwih gedhe enten mboten. Gak iki isuk malah mengkeret kok. Ojen bener jane biasane nek wonge gedhe iki malah cilik ya. Apane? Anu kupinge. Kupinge. Nganu jempole ya. Magandeng Pak Tatin. Sing Mas digandeng. Bayu Ngapa? belum tahu dia. Wah.
Gayane disubari Mbak Tati disubari. Apanya yang belum tahu? Jempolannya dong. Makanya ini kita berduet, aku biar nanti bisa melihat jempolmu ya. Oke. Delok jempole. Iki jempol gendruwo. Lek tak sak tangan jempol kabeh. Ayo dibawani sik Pak tuh. Ayo. Kiraku kowe tan citra. Ayo. Ngerti Mbak Tati dulu kok koyo. Ya, wong sakmene gedene kok ya dinggorke lho. Kiraku kowe tan citra. Ku jare gandrung apa adan kok. Wah. Tangan iki yo nyekel apa. Mboten tau gandrung Mas. Ya mulane saiki dicoba to, saiki coba. Asirna sumbare belum tahu dia. Nah, bab gandrung niku dereng nate nek langsung tes ngoten. Langsung tes apa? Tes mati? Tes apa? Ya aja lah. Sing fokus karo Mbak Tanti. Iya, kalau duet itu muka sama muka harus bertatapan. Nah, diwajahin lah Iya, tatapnya Mbak Tati. Nek karo panjenengan cek rodok nyambung, Mbak. Lah piye? Wajah karo wajah. Heeh. Lah kene. Ya. Wajah karo Unyeng-unyeng. Ayo coba. Kiraku kowe tan citra. Cek tak aku ngepaske mripate iki jane madepe ngendi ngono. grogi, Mbak. Iki kok dicekli terus ya napane to jane. Jane ngomah jane ya sakmene lho jane. Allah. Ayah. Masa ya padha ngomah to. Lemune niku lho, Mbak. Nggih, mesti kan ya ono bedane. Muga-muga bojoku ora nonton. Lah ngapa? Nek jenenge Nonton ya ora apa-apa, Iya, santai saja. Seniman itu harus profesional. Nggih. Oh, geno. Oh, wayahe Nek kene iki wis ora karo mbok bojo. Nggih, betul. Ya ta? Cocok. Ah iya. Ora usah wedi, Pak. Mas yo bojomu gedhi keker, lemu kimplah-kimplah sikile papat kuwi ora usah wedi. Oh, sapi kuwi. Sikile papat. Ayo. Marko suwe Rawani ngematke meng lirik ngene njuk balik rono rene njuk rono meneh. Nek gelungan wani ngene nek. Lah. Jo maksudnya gelem karo iki nek tok. Wah niku suami sule karo Mbak Tati niku. Piye? Suami apa? Kok saged? Ah iya no nek ning omah iki waduh sing putri mengkarek legah wah Pak Rito ki jan isah-isah ngepel. Oh, nyapu. Wah, ya nyapu. Iya, dadak bengek ya, Mas. Ah nggih, kancane oke. Copone. Ora live. Heeh. Yo. Tur sing garbeni gak sing wedok kok. Ngopo tok? Tak kleru ngisor engko. Lah kalau wong garbeni. Kuwi menteng nukul bledung Iki ya. pamong garbeni. Aku iso menebak ki anak lanang wedok. Lah piye? Tenang to, Kak. Oh. Babasan. Layang kilawama ruta. Suarane apik, wayangane apik, putrane pengarang lagu. Wah, jane lah. Ya ping tekon rada elek. Aja ngaku. Aja ngaku. Ya sesuk tekane meruput. Iya. Ambal-ambal angen teni. Mang canda ora apa-apa Mbak Tati. Nggih, enggak. Kula wedi. Lha napa? Saestu. Yang sing dicandak sing endi? Lah iki mawon. Kene lho, nyandai pentile ning kene iki. Ono pentile Bareng bareng. kok cabut. Ya carane ngene. Suwe. Tak foto tak kirim omah. Betul napa-napa saestu. Nek nyonya kula niku santai kok, Mas. Oh nggih. Malah ngakon nek griyane kok. Kuwi anui kaya kanca-kanca kae ngoten niku. Ora Kanca-kanca ki ngopo kok kanca-kanca ra ngopo-ngopo kok. wis sosok wonten lho jenengan ki ya. Oh. Ya tas apa kok kancane. Ora setel jenengan ki. Kancane alim-alim kok. Ayo. Wes. Men, antri ngamu. Jenenge men to, men. Boten jenenge amat ngati men ngono. Ngono nek sing
nyanyi Mbak Tatin karemu bagus caper kowe. Iya. Bareng Pak Rinto ora. Wis suwe angen teni Kok tetep ra dimatke lho aku. rasaku hangantu Kematke iki mukane jangan yang lain-lain. ya bukan no. Oh Kok aja koyo Wes sing iki lho. dimatke kok liyah-liyane. hantu Perkenalan dulu ya. nggih siap Iya, sesuk nek kerep ketemu nggih cek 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 cek. jane kerep ketemu Mbak Nggih napa? nggih ning tenan lho. Dalam angan-angan. Ah, boten. Sosok kula derek sinten ngetu Mbak Tatin bintang tamu ngoten niku. Oh, jin apa? Nggih. Kula berarti sing lali kula. Nggih. Oh, berarti Malah kula ireng dadi lali. Sampeyan pokoke anggere nek krawitan kok metu kok pondokan dituntun ya Pak Rito niku, Pak. Dadi mangtitene. sakit. Ayo. Wis suwe tak enteni rasaku hangantu hantu wah Karo megol barang. Mas kula sohlos ya Mas suarane maksudnya Iya, iya. Karo megol aku melu megol ngene. Coba baleni. Nyetrem. Karo hantu ora megol kok Ora, nang aku Mas. megol kok. Nah ngono kok. alah bos Mas Aku katut. Bicar krungu samaya elinga yen tak enteni kledang-kledang lakae bocahe teko pon Mas pon Urung kok mbon piye kok. Urung, Kok terus. Oh, wis lagune wae urung kok. Lah iya, masa guru sedilit empun. Ya sing suwe no. Ah, ra sebodo karo gedene. Lah iya. Kaya kanyang-kanyang ayo. Ayo. Tintang bawa para. bawani boten Wes. oh wis Meneh, jaluk meneh. Oh, sami jani wanyane. Kon duet karo Mbak Tatin kok ketok ora semangat njaluk organ tari pe. Pokoke masuk karo kowe. Aja malah panco. Masih itu rale ngono lho Mas ral Oh, ya, ya. Ya oke. Ayo. lho Mas Ayo. tintingan sik wong ayu tresna mungkin arya tambah susah Sik, jroning op, senine keduren ya. Piye? wong ayu ki sebentar iku Mas Oh ya. wong ayu tresna mungkin arya tambah susah jroning batinku Bapak Wong kakus. Sik. Bob plasang ora lah wae Lah piye? mosok wong kakus padake Penyanyi kok mutung iki piye? lah niki wong kakus ngoten kok Masa to, Mas? Boten. Kleru. Kakung sih kakung sing bagus. Nah iya. Oh, ya. Kang Mas wong bagus disingkat dadi kakus. Oke. Nah. Ngono. Yo. Wong tikus bidone. Dapat nanda harus saya sungai Mas Balani. Rasida. Ayo. Wajahnya kayak primus. Ayo. Priamuka setan. Noneno. Ya Pak Tuh. wong ayu tresna mungkin arya tambah susah jroning batinku Wong bagus antep rasa atimu tresnaku. tulus jroning aku Ngomong terus kali ngomong Mbak Tati. Lah niku merem kok. Lah kula
ditinggal mereme. Iki jenenge menghayati. Ya menghayati gak usah merem. Kowe kadek ya merem lho, ya merem. Tuman wis ora. Kok ngising-ngising ketrah. Menghayati, Bos. Yo, lintakan Bos. Mawa, yuk. Duet Totin, ayo Rinto Tatin. Ayo, Siang pantara ratri mong eling manising ati tresnaku tansah duweni marang Satya Sulaksmi. Ayo. Setiaku tansah duweni marang Sang Hyang Sulaksmi. Rasa kangen kang liputi. Tuhan dadi saksi. Ubayane datang melenjani. Janji supaya mati. Tresna kukinarya tata susah jroning batenku. Antep rasa atimu tresnaku tulus ning kalbu. Seladang aku banyu sekara tresnaku ra bakal
kasih Mbak Tati. Terima kasih. Sama-sama. Wis tangannya ora wiso iki, Gus. Pun, Bos. Nggih, Mbak Tati lenggah, yo gerajakan sik. Niki disuwun kali Pak Jun, aku tak nyuwun nduk niken. Maka gerajakan karo si Gentari, maka yo. Diaturke, Cok, gerajakan. Maka yo, gerajakan. Maka yo. Kerajakan Banyuwangi Raina bengi sing tau sepi lanang wadon hanekeni langaken gending asli Banyuwangi
Matur nuwun, sik Mbak Nika ning kono gentari lenggah kene. Mbak Eka uga-uga ten Bali lenggah kene. Yo, iki terakhir wong sing ngersake ayang-ayang. Ayo diaturke sik. Monggo Mbak Niken, Mbak Tatin, si Dini karo Mbak Ayu. Monggo, ayo. Iya diaturke ya ayang-ayang. Monggo. Menika kula kintunaken dhateng panjenenganipun Bapak Mbak Yitno saking Gulurejo Ngaringan. Oh nggih, siap. Monggo, yo diaturke ya ayang-ayang. Monggo, yo. Monggo, yuk. Paniken. Papangaresane ati kang nandang sangiting liyan hanya mang aku kowe lapo katresnan tangesom bagus kajalu ojo sele katresnan pancene tresno kuwi ake pacoban. Dini. Bagus tajalu ojo telinga tresna pancene tresna kuwi ake pacoban kang mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan kang mas kowe sing sayang nang aku siji tresno iki Dhuwur yo, ayu. Potong rasane hati kang nandang iya hanyalah aku kowe lapo katresnan Mas wong bagus tajo lele katresnan pancene tresno kuwi ake pacoban. bagus tak jalu ojo sele katresnan pancene tresno kuwi ake pacoban. Ikan Mbak Dini, Mbak Ayu monggo sawetawis satur panglipur kata lepat diagung pangasami nggih bakune kabeh padha kecekele nggih nek nganti kedelaruk tak malah dadi dukane Indra Janok. Ayo ngadep terus.